Cerita Wayang Sumantri Ngenger. Pertapan Jati Srana. Bambang Sumantri. Satrio Bagus wiwit cilik baut ulah kanuragan, prigel ulah gegaman sekti mandraguna. Dewasane pengen suwita Prabu Arjuna Sasrabahu ing negara Maespati. Bambang Sukrasana. Adine Bambang Sumantri kang rupane ala, wujute buta bajang, cilik, sirah benju, mripat mlulu, cendhek lemu, wetenge blendung, nanging sekti ngedap edapi. Bambang Sumantri wiwit cilik baut ulah kanuragan lan gladi ulah gegaman, mula prigel lan duwe kasekten. Dewasane kepingin suwita marang Prabu Arjuna Sasrabahu ing negara Maespati. Bambang Sumantri matur marang Resi Suwanda Geni ya ramane, nyuwun idi palilah suwita marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Resi Suwanda Geni nglelani lan titip senjata cakra kagunane Prabu Arjuna Sasrabahu supaya dibalekake. Banjur Bambang Sumantri ninggalke pertapan Jati Srana. Lakune Bambang Sumantri kandeg marga disusul Bambang Sukrasana kang nangis pengen melu ngetutke kakange. Dheweke ora gelem ditinggal. Bambang Sumantri ngareh-areh adine nganti turu. Sakwise turu, Bambang Sumantri nilapke adine menyang negara Maespati. Ing negara Maespati, Prabu Arjuna Sasrabahu pengin mupu sayembara Dewi Citrawati ing negara Magadha. Wujude sayembara sing sapa bisa menehi serah-serahan putri Domas cacah 800 bakal dadi bojone. Bambang Sumantri pengin suwita Prabu Arjuna Sasrabahu marengake sarate bisa mupu sayembara Dewi Citrawati. Bambang Sumantri nyaguwi lan budal ing negara Magadha. Ing negara Magadha akeh raja lan satriya sing melu sayembara padha perang mungsuh Sumantri. Kabeh kalah mungsuh Bambang Sumantri dalaran dheweke migunakake senjata cakra. Para raja padha pasrah putri boyongan nganti cacah 800. Ing negara Magadha, Bambang Sumantri kelakon boyong Dewi Citrawati kanthi serah-serahan putri Domas cacah 800. Rumangsa bisa ngalahke raja sewu negara, Bambang Sumantri dadi gumedhe umuk kemaki. Dheweke duwe niat
ngalahke Prabu Harjuna Sasrabahu. Mula Bambang Sumantri nulis layang panantang marang Prabu Harjuna Sasrabahu ing negara Maespati. Prabu Harjuna Sasrabahu metuke lakune Bambang Sumantri nuli padha perang rame. Padha sekti lan trengginasih perang nganti pirang-pirang dino. Sumantri kepengin enggal mungkasi perang, mula banjur ngetokke senjata cakra. Senjata cakra iku sejatine kagungane Prabu Harjuna Sasrabahu. Weruh senjata cakra ing tangane Sumantri, Prabu Harjuna Sasrabahu nesu triwikrama malih dadi buta gedhe sak gunung. Senjata cakra disaut banjur diuntal, buta ngamuk gereng-gereng arep ngremuk Sumantri. Sumantri, kowe satrio ora ngerti tata, watekmu ala milih arang liyan. Satrio wingi sore wani nantang ratune, tak remet pisan remuk kowe Sumantri. Mangkono kandhane buta maliyane Prabu Harjuna Sasrabahu. Weruh Bathara Wisnu kang wujud buta nesu, Sumantri nyeprok lemes ora duwe daya. Nalika Sumantri disaut Brahola, Bathara Narada tumurun nyapih satriya loro, buta badhar dadi Prabu Harjuna Sasrabahu. Sumantri banjur ditundung lunguh, pasuwitane ditampa menawa bisa mindah Taman Sriwedari menyang negara Maespati. Sumantri sing wis ilang kasektene amarga koncatan senjata cakra banjur klunuh-klunuh lunga sak paran-paran. Karpe arep wadul bapake begawan ya Resi Suwanda Geni. Lakune Bambang Sumantri kapethuk Bambang Sukrasana sing nyusul lungane. Bambang Sumantri nyeritake kabeh lelakone marang Bambang Sukrasana. Bambang Sukrasana mung mesem lan saguh mbantu waton janji Bambang Sumantri ora ninggalke maneh. Bambang Sumantri saguh lan bakal ngajak Bambang Sukrasana manggon ing negara Maespati. Bambang Sukrasana nuli muja semedi nyuwun marang Gusti Kang Hakarya Jagat. Satemah sedhela wae Taman Sriwedari wis pindah ing alun-alun Kraton Maespati kang gawe gegere wong sak negara. Bambang Sumantri ditampa suwitane ing negara Maespati dening Prabu Harjuna Sasrabahu, kaangkat dadi patih aran Patih Suwanda. Sukrasana diajak ing negara Maespati nanging dipengingetok amarga Sumantri isin duwe adi wujude buta. Sukrasana dikondelik sajrone.